Podcast kita, kita bersama Mbak E, siapa Mbak? Farida. Mbak Farida dari Jurang Jeruk. Iya, Jurang Jeruk, RBS. RBS, jadi jangan lupa subscribe channelnya Mas Asel Vlog. Mas Asel Vlog, jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasanaya nuwun kunjuk sungam pangapekti dhateng para pepundhen sepuh kaji sepuh kasepuhan ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautama ingkang pantes pinundi panjenengan Bapa Pangastra Praja Pangasta bawat pusraning adil wonten ing wewengkon prengapus Bansari Temanggung ingkang pantes sinudarsana minanggung sangyaning Bapak Ibu Sutrisno Budaya ingkang winantu ing suka bagya ugia pamuja puji syukur tan kendhat manengku sakandhap poto
panguasaning Gusti Purbaning Dat Kang Murbeng Dat nenggih Allah Subhanahu wa taala. Mugia katineng sedya gelaring budaya tansah mangke rahayu. Selawat tuin salam mugi katur dateng mustikaning jagat sekaring bawono nenggih pun junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katemben kita cadong syafaat berkahipun binjing wonten yaumul lahan amin. Bun keparang kula sakadang paguyuban seni rukun budi santoso ingkang dipun pandikani dening Bapa Yoko ugi dipun asuh dening Bapa Muhammad Ismaili DPRD Jawa Tengah dalah Bapa Sofan Ardianto DPR RI. Marak sowan kula saking melatan jurang jero kretek Wonosobo. Nuwun kawula sakadang nderek gladi wonten ing adicara gelar budaya. Mardawa dawuh saking warga ageng Turangga Udo Sindoro. Ingkang sampun nimbali kawula sakadang rukun budi santoso. Biak sepining suasana keparang paguyuban rukun budi santoso badhe ngaturaken babaring cariyos sendra tari kanthi lampahan wahyuning cemeti aji kados punapa babaring cariyos lampahanipun pramila ngaturaken sugeng dalu sugeng hamresani ngantos paripurnaning samangke kanthi mekaten atur kawula kanthi jaya wijayanti kang samya pinanggih nuwun nuwun kawula nuwun. Jabat Mantra
Thank you.
Huh?
lo. Ooh.
sablang dada berwibawa mengalahkan sang colo gedono di hutan belantara tempatnya dengan senjata cempedika. Sang colong dono di hutan belantara tempatnya dengan senjata cempedika. Hai sabrang gagah berwibawa mengalahkan sang colong dono di hutan belantara tempatnya dengan senjata cempedika. Hai sabrang gagah berwibawa mengalahkan sang colo gedono di hutan belantara Oh,
sikra kataro kondo turongo sukses ganti Wonten sanes wadal nuwun kawula nuwun.